Tariji aturaken panuwun ika tanpa pindhan katur kunjuk sangya para tamu sedaya minulya kangmus keparang estreni lumadining tata upacara panggih atmaja pinanganten wis paripurna kepareng miyak sepining swasana keparang nderekaken kenya para kadang muda taruna jurwadi keparang mlatisaken pakaryan luhur kenya hormat kunjuk sangya para tamu kabiwada dening para kanca pametri budaya gendhis campursari kasuwarken Pak Andin Re Ndina semoga sinaratan rasa cudroning ati mapan wis pinus dilatulan sliramu bisa nyawijing pakaryane yuk urang ira babar pisan yen to aku bisa sapet jago marang sliramu wong ayu. Iya, Yung. Iki ketoprak. Oh iya udah limbukan ya. Udu nek limbukan kan ya Beda. Beda. Iya. Iki ketoprak kan ya bobo dalang ugi kepara lenggah. Lireng estreni kapara mratitisaken madining tata upacara. Iki ndak nderani nggih mangsa. Iki ketoprakan. Oh, ajeng sinoman riyen. Oh, ngaten. Sinoman sik, Pak. Oh, nggih, Mbah Harjo. Menika pamundutan saking para kadang muda taruna kenya kepareng anglaras padha sowan ngabiyantara nyuwun lelangan kekidungan utawi iringanipun kanthi seni latar. Sumangga, Jam. Semangga. Coa. Pak Andin dipun papak mbok bilih kepareng. Aku ra iso nek. Saw, mangga. Enek sekarang ya Sawan sing pengarepe swara kanca sinoman ya. Magito, gitu. Tariane Din. Aku ora do nari piye iki? Wis akeh banget. iki lakone sinoman gumuke paman metune njaluk cakar lele. Cakar lele. Tak kira ki arep do joget ngono lho, Pak. Aku ya iya ngerti ku ngono, pasukane wis samekta karo anane beksan cakar lele. Jebule ora joget. Jebule ya ora iki jan. Nggih, saderenge ngaturken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng enjang dongkap siang, Siang. Bu. Niki keluarga besan saking Bangsal. Ngaten. Sedulure kula sedaya niki teng ajengan. Nggih. Mangke katuran pinarak. Pinarak ning ndi, Nduk? Ya ning kekokan. Oh ya liwat mau ya. Oh ya kan lewat Liwat. ngarep omah. Nggih. Bangsal iki sedulur kabeh, Pak. Lah iya. Ning rong tawono sing nanggap aku. Ya sesuk kapan-kapan sing penting ana promo. Wong ya sedulure regane Nggih. ya ora larang ya rong tawono sing nanggap lho, Pak. Piye to iki? Ya wis muga-muga kanthi ngenyo bareng-bareng mangayu bagya. Ije. Ana dina iki muga-muga kanggo lantaran gone warga. Nggih, niki sowan wonten laladan Bangsal. gumuk. Iki Iki gumuk. Nggih, wonten Nggih. dalemipun bapa Panjenenganipun Bapak Wiyarno. Bapak Wiyarno Ibu dalah Ibu Sriyati. Sriyati. Oh niki Mbak Sri juragan Nggih. sayur nika nggih. Kowe Nggih. heeh. Nderek sowan nggih Pak Bu, nderek mangayu bagya lan ugi nderek dedonga
Mugi-mugi Kang Putra pinanganten kekalih dados keluarga ingkang ayom-ayom tentrem. Ngaten. Arep meni bapa besan ibu besan lah umure yo keh aku. Lah iya ketoke yo Iya, isih. aku. Heeh. Mas besan, Mbak besan. Nderek bingah nggih. Mas manten, Mbak manten selamat menempuh hidup baru. Terus Bahagia pripun? selalu. Pripun, Mbak? Oh badhe Kowe ngapa ta Jimin lah Jan. ya rene to karang ya wis. Oh iya. Iki garwane Mas Jimin. Jimin ya. Selamat Menempuh hidup baru Mas, Mbak. Bahagia selalu. Semoga cepet meteng ya, Nak ya. Ya nganggo karang iki ning kene iki kulino lelenggahan karo bobo dalang. Hah? Nggon caturan ki mbok ya rada sing cetha. Lah ora ngerti kuwi dalang luwih rusak. Apa iya? Iya, ora ngerti wae. Oh ndongake kok ya sing prasaja. Lah ya pancen ngono ki sat-set. Nggih, Mbak Andin. Sarengan kalian Gendis, Satria lan ugi Bala Dewe niki dereng wonten panyuwunan apa pamundutan lagu Pak Karti. Oke, sinengkuyung dening Satria nduk. Adoh banget. Sone saka Waduh. Jogja. Heeh. Iki keporo. Iki ya sambatan lho, Bud. Ya ora nek karo saiki. tanggane ki maluwe larang nggih. Biasane nek karo tangga ki luwih larang. Ngerti tanggane juragan to, Mas. Dadi lek ngedol maluwe larang. Lah iya. Wateke budi ngoten niku. Heeh, regane tikel wae semene iki rega sambatan, rega sedulur. Ya kuwi padahal diundhake. Lah iya, Mbak Andin. Tasih wonten ing swasana Riyadin. Menika mugi kanthi wontenipun barokahipun wulan Riyadin, pikantuk halalipun nggenipun dangus rawungan wonten ing donyaning panglipur. Oh nggih. Lan ugi ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten. Iki Irma wis tak tareni, Pak. Piye? Mumpung le lenggah kene iki kowe arep dadi mantune wong bangsal rak geri milih iki jeneng arep kabeh. Iki ketoke isih single kabeh. Geri milih lho. Heeh, ya Nduk. Murwakane pinanggihan kanthi ngaturaken kidungan mrega miyang swasana. Lagune apa cah? Manut karang ya siramu sing kon Urung ana sing njaluk lagu. Monggo dipun aturaken lagune ingkang jumratang swasana monggo. Para kanca Gendis Samparasari semonggo. Iya, selamat datang Om Yadi yang sempat libur beberapa bulan. Nggih. Oh cuti. Gendis campur sari. Serang ngenge wanci
Lagun saya Mbak Andi Dina. Mbak Andi. Sampun Pak Karti. Keripik gedang, keripik telo sedang waton roto karana pendidikanipun Bobo Wiyarno keparang derek nguri-uri luhuring budaya Jawi keparang badhe kapiyarsa wontenipun beksan Bambangan Cangkil ingkang dipun aturaken monggo Bobo Harjo karana panjenengan tansah anggelar caritaning pewayangan wing pakeliran samenika semangga katuraken wontenipun beksan Bambangan Cangkil semangga.